Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungan pangapunten, kula boten panjang lebar malih badhe kula dipun mulai. Inggih amit sekelangkung pangapunten para marga urip-urip sepuh miwah ingkang anem dalar kalian kula istri. Kula mriyos kedawuhan Duta Wirana, yen Duta Kengkenan Wirana pengucap kula ngemban pengucape Bapak Wilis keluarga. Bapak Wilis niku gadahi istri naminipun Ibu Rokini waune sakit tugel tangane. Saya ing sakitipun dangune penyakit sing saya dangu sing saya ares sing saya angles. Sampai lampahe boten emut ing purwa daksina, yen purwa arane kawita daksina kawakasan boten emut ing kawakasanipun. Mursita sekala mursita di depan sekala anamu sekedar gados bulat kanan kelagian keri, yen mulat arane wong dedelem kanan gadai arta kiri gadai arti. Artine ngilari wisata kang utami anjajati samilangkori adaling ayam malas plat ngetan ulon alor ngidul boten manggi wisata kang tumempel ning istrine kang nyandang sakit punika bodong lemes luweng peleman dan apa nyerora warasa luluh kebang pinasuhan gegel-gegle ingkang dados lakine ningali istrine kang nyandang sakit punika dados nibakaken wicaksan kang boten katenan perwatulan belakau guna ilat langga pebalungan dikandut brucut ing pengucapanipun. Wong wadon kosia waras tangane tugel beli apa-apa lamun kuat ngawinaken arep mungganing panggung terus diteplok lawan dodol diteplok blok secara joki semangka nanedu ya neda arane jejaluk nanedu ningkang kuasa kesilir dening mandra ariri yen mandra arane angin ariri alon sanes angin sing ler kidul wetan kulon angin medal saking gua garbane angsal pitulung saking dewa sesampune wilujeng kesaksian kadang-kadang sedaya kesaksian kadang-kadang sedaya kesaksian dewa Betara Guru sangat ternyata risa muncul kairing parawal dewa kata marasanga yang perlukan ngandik kaki Betara Guru ini angge-angge kaki angge-angge aja nagini kelasa bantale aja nagini dalam keperapatan bukan lumapa ketapa keteranggul margi ageng dewa orang utang akan menusakan boten gadai utang menjatuhun segala gil kalai meringu paksi balai marti pudar panganan rebangan rungu sepedawa malas parawana sepahu jati sumalitir butuh tayang nagara jasa menjati nengalun alun kesapet dening rara roga sekar kentar sekar kentir yen sekar arana kembang kentar kegawan yang angin kentir kegawan yang banyak kembang putih dipandangkan pura kembar sengenge gumi wangkilan mis kebabar arjuna yang mungkin sasra ketipan kembang ujaya kesuma kabur penyakit yang dibani semudra raya terus seandap yang jeladri tinggi amit sekelangkung pangapun tempal marta wargulungi sepung waringa anem jalar kalian gula istri pringnom dinira tirin dapura kula kotus dering bapak wili sekeluarga daup saksana nampung barani pun mesake si gelas kuning lubar luar wis coba mohon kepada bapak pengaman anak-anak segera diturunkan semua kami mohon anak-anak segera diturunkan semua coba turun semua.